Rasa. Iso ngis iki. Rasa. Nggih. Salam kulatur panjenengan Pak Kasun Kedung Bulu Sugiyo nggih. Asma balik Pak Kasun. Iki wonten Kedung Bulu Bapak Matur Rokim. Pun supe tanggalipun 24 bulan 7 Kedung Bulu Pak Sukri. Kanggo Mas Kamsir sing buka warung nang Semarang, aja turu ae didol segone. Terima kasih Pak Matur Okim Kasun Kedung Bulu Sugiyo Lamongan. Tak uruki ya piye iki. Ya, terus pisah karo. Wis, Mbah. Ayo tak priyo dipateni. Tangis muno pangkonku. Gak ki Konggo tutup masa lali wengi sing atimu. Sampai Jokati mong sliramu sing bisa nambani nambanane kaya bariki ya tresnamu jebul etok-etokan tolong aku iki cek mohi aja nganti aku mbok ocate gai walasana awake ambumu ki aku pengen ki kumpul dadi siji Abu Muji kok wengis tenan atimu masa cek tanpa dosa ya pengen ninggal aku lah wis kadung iki tresno aja nganti
koyo dijajuen wekasane kontrak katre